Kul kinembe tembe tusanget naming bawana Pandeg Yai Bratasena wah kakang Anoman kowe nyetat marang lagune Bratasena mau diseyai sadurunge iki bacotake lagumu aku bakal takon marang sliramu kowe ya takon babagan apa
Siwa siadi, aku lunga manang ndi? Aku arep lunga manang alas tingkang saya wana reksa muka. Kuwi gatine aku arep goleki kayu gong susuhe angin. Aku sangat sarana aku ngitung ilmu kawusankan paraning dumadi weladal yai. Yen kena tak elingake sira aja bacelake lakumu. Luwih becik kowe bali yo yai. Wah, opo kowe malah ngalang-alangi lakune Bratasena sing bakal golek ilmu. Iki perintah ibu peneman dulu. Aku tadi santrine, aku tadi mahasiswa yang tadi siswane Guru Dono. Yen ana perintah guru aku wajib kanggo nglaksanake. Ae kena ngopo kowe kakang Anoman malah ngalang-alangi lakune Bratasena kok sing ayu. Kowe kudu eling. Pandhita Dono kuwi iki ora mung gurune para Pandhawa. Ning Guru Dono kuwi iki ya murid-e ya gurune para Kurawa. Aku iki semelang, aku khawatir ya. Yen kowe iku dikongkon karo Pandhita Dono kok ning wana Tribasa apa wana Kesamuka, kowe iku malah dialap patimu. Gara-garane apa Pandhita Dono kuwi disogot pejabat Ngastina. Wong lapane lakuane sogo, angin wis apa-apa serba halal kandhane. Kowe ngerti ora? Zaman saiki yo akeh-akeh yo korupsi. Duit negara jarene nggo bangun-bangun apa wae. Ning nyatane apa ora ana buktine mung ngomong kosok, omong palsu tok. Sadar ya. Kowe iki mung tak elingake. Yo. Kowe tak elingake supaya nuli bali. Kowe gane Guru Dono kuwi ya gurune para Kurawa. Kowe kok malah mung diajak patimu yai. Mula yai. Kowe becik bali yo yai. Wah. Wanteke Bratasena iya ora. Apane Bratasena ngomong iya apa wae resikone, apa wae alakane. Yen selagine Bratasena iki manut karo dawuhe guru, aku wis yakin aku apa-apa. Iya yai. Ning kowe kudu bali yai, kowe kudu bali. Kakang. Tugasmu kowe iki mung ngeki pangestu marang aku. Lan tugasku iki mung golek ilmu. Aku iki mung golek ilmu. Ilmu ki pancen angel yen ketemu. Ning apane wis ketemu ki gampang. Anggonku iki masa depanku maju. Yo yai. Ning aku njaluk yai, iki bali yo yai. Kowe bali yo. Aku tetep bakal mbacotake lagu kowe ladalah. Kowe iki mau diajak patimu yai, mundur yai, bali. Ora, bali. Ora, bali yo. Yen aku ora gelem apa kowe ladalah. Apa bakal jaluk tak udo marang peksa. Minggato bali. Ora kowe ladalah, lamun tak undurake kowe Bratasena.
Poco bayi wisian gulingan di ngorok kan ngorok mbahmu iki. Ngorok oh iya tak kira nang ngorok kok. Terus makane ngono. Kok jenenge buta yang lokore ngono kok. Ya piye Kakang? Lah kok iki enek salah sawe diring titah sing mlebu alas kene Kang. Kuwi lah dalah iya iki. Wah, tiwas kebeneran awake dhewe ngitung konsumsi. Iki kok enek uang mlebu wae lah dalah. Iki apa bangsaning kewan ya Yai. Bangsaning kewan piye mlakune kaya ngono ngadeg kok. Berarti ketek kok enek buntute Kang. Enek buntute tapi ning ngarep Kang. Oke. Aduh aja ngono Kang, aku melih Kang. Kang, apa? Mangan Kang. Mangan Kang. Wis kaya sing demung. Dah iya kok. Mangan Kang. Pokoke perhatian mangan Kang. Sabar dhisik. Ae takoni. Ana wong mlebu ning alas kene badhe yo ngejak mati ta yo sajake. Kowe takoni kono. Oke, Bos. Mas, sapa masakane Mas? Sing galak. Buta kok Mas. Kaya tuku nasi padang wae. Sapa aranmu ngono kok? Oh iya ya. Wah. Wih kakak, ada gempa. Apa wih gereng kok gempa piye? Ora ana gempa genge kowe kaya ngono ya. Wah. Jan. Sapa lawanmu, Bos? Yen kowe takon karo aku. Jenengku Bratasena. Weh, siapa? Bratasena. Bratasena? Iya. Bratasena, Kang. Wow, sik. Aku kaya tau wah kowe. Ning wingi ning apa ning sanggal iki ketoke rambuté molet e. Gondong molet to kowe. Sopo yo mbuh sing molet sapa potongane? Ora. Sopo aranmu? Non? Sopo aranmu? Aku. Iya. Tepake sapa? Aku jenengku Didya Kala Rukmakala. Iki kakangku. Kenalan Kang. Aku Muka. Awake dhewe sing wong loro iki sing nunggu alas wana reksa muka. Lah sampean rene apa Mas? Sing galak. Iya, nyuk. Ini apa galak iki ngelih he. Bagi rene apa Mas? Aku ngene arep goleki kayu gung susuing angin. Kayu gung susuing angin? Iya. Cari guruku menbantuno kayu gung susuing angin. Kuwi ana ing wana reksa muka. Alah ngapusi kuwi yakin. Tak ada ngapusi kuwi. Ning kene iki enek kayu gung susuing angin. Yo Kang yo. Mbuh. Sembarangan kowe. Rene rene kayu gung susuing angin. Aja gowo, aku agoroh yakin Sung. Wis aku ya wis ngomong apa anane lah aku duculah wis sampeyan aku. Tenanan aku ora ngerti. Aja ngapusi wae aku. Yen kowe ora nuduhke kayu gung susuwe angin bakal tak kirim nyawamu menyang neraka jahanam kowe ladalah. Kan semane angel meneh kang kowe ya. Wis ngene wae Kang, aku gandeng wis ngelih iki, aku wis langsung ngempet. Aku lek ndepung wis ora semangat iki. Ogo disemangati karo anu. Tahu sapa? Ya pokoke yo ya dia. Ayo sing tibae meneng-meneng liyane sing nyemangati yo Kang. Ngene wae aku ora pitung
Nanten ya. Biar kayu gum suwe angin dijoli piye? Dijoli apa? Karo kowe. Kowe tak makan sih ya. Kowe nembe tak didoi. Kowe tak pateni dhisik ya. Engko tak apa? Engko tak kai mangan. Angel men to Kang. Yo iki sing goblok ya kowe kok. Kowe babi yo mangan ora ana nyawane. Weh, mangan ora ana nyawane. Weh, dalah ya. Wis pancen kaya mangkono bocah seno. Ayo manut aku tok paling iso dadi santapaku, dadi dinerku. Diner yo apa makan malam. Ayo, ora gelem makan kakimu. Suruh awak itu dasmu.
Kutolo Dadi Deolo Endo lawan Bayu Yo nggih kula Batasena yo nggih kula Batasena lawan dadi Endo lan Bayu Dewaku iya nggih pancen pun ulun Endo lan Dewa Bayu kang dadi muka iku mau sejatine Batasena kowe dikongkon marang gurumu penemban dosa jlompongke kowe iki ora ananging gurumu Durna iki wong pinter wong waskita ngerti napane ning ana reksa muka kuwi ana buta loro sing pengin njaluk tulung pengin ditulungi lan gurumu penemban Durna iki paham yen kowe sing iso ngluwari Dewa Endo lan Dewa Bayu lan kowe wis iso nerapke sing jenenge khairun nas anfa'uhum linnas sak becik-becike menungso kuwi sing awe manfaat kagem menungso liyane mula nggih aja disepelekake anggonmu kuwi iso olahan kayu waktu sak temene kayu gong susuing angin kuwi wujude ya mung aku Dewa Endo lan Dewa Bayu Dadi gurumu Durna kae wis paham. Yen ning kene enek dewa loro sing direksa dadi buta, terus njaluk bantuan lan kowe sing iso ngluwari Batasena. Wah, dadi koyo ngono iya. Dadi aku kudu bali ning Pratapan Sukalima langit piye. Aku ora duwe bukti yen aku wis ngethuke kayu gong sesuai angin. Ngene iki. Kanggo bukti kowe ketemu karo Durna yen kowe iki wis ngethuke kayu gong sesuai angin, rikmamu bakal tak gelung. Rikmamu bakal tak gelung marang panjenengan ulun. Lan sakwise tak gelung pun kulun Dewa Endo lan Bayu arep pamit saka kene. Kowe njaluk baliyo nyang Sukalima njaluk ilmu kawruh sangkan paraning dumadi. Wah, yen ngono dhewe akan jegal paduka Dewa Endo lan Dewa Bayu. Yo, kowe iki tak gelung dhisik supaya kowe dadi bukti sarana kowe wis ngethuke kayu gong susuwe angin.
ana katinetrane ngangkara rapuh sabdaning kukila ekane gawa saged lole semolo lewat gimbal wanya-wanya gewe kuda Batasena wah iku kuduno kuwi anggonmu golek Ayugum susuwe angin apa wis ana kasile wah aku ning alas beksa muka mung ketemu karo Butala sawise Butala tak pateni badar sejatine wujud yaiku Butala Indra lan Butala Bayu Dewaku lan aku wis ngetungi Ayugum susuwe angin buktine apa rambutku dan wis tak gelung dadi bukti yen aku wis ngetungi Ayugum susuwe angin bagus kula ya Batasena yen pancen ngono kowe wis ngetukke Ayugum susuwe angin nanging kosek kowe wong bakal tak ulangi ilmu kawusangan panganing dumadi sebab apa sebab kowe iki igek ning babak pertama babak kedua nek carane kuliah ki kowe igek UTS ning wong UAS dadi iki wong ngetuk kawusangan panganing dumadi lah UASmu tok kerjake wong wah guru latihan puasku keteteran yo aku ngitungi nah mula saiki babak selanjutnya berikutnya kowe golek banyu suci Perwitasari ana ing telenging samudra Minangkalbu wah banyu suci Perwitasari ya mapane ana ing telenging samudra Minangkalbu mula nggih kanggo sangat-sangat kowe ngetuke ilmu kawusangan paraning dumadi golek ana banyu suci Perwitasari wah yo aku njaluk pamit aku njaluk donga pangestumu Pramadana yo sing ati-ati Batasena
Sangaden Botosinno Sangaden Botosinno rumas ragu-ragu suruh ombak ingkang duwe meh nyempyok langit. Sangaden Botosinno tatane ling dumateng dawuhipun Sang Guru Derma kanggo nyemangati, kanggo ningkatke semangati Botosinno kanggone golek pangane dumadi lan golek sangat minangka dadi tembusane ilmu kanggo sangat pangane dumadi. Iki menika banyu suci Witasari. Dan kipataken rasa ragu-ragunipun sangat sigra ambyur manang segara samudra Minangkabau. Silakan. Bawa. Bawa tak
Mangel sono sih ganti saya kawan orang. Belum foto sih. Wah. Panengalan kami. Aku oke ono bocah panjang. Panjenengan sinten? Aku yo awakmu. Sliramu ono mergo campur tangan ulun. Aku ono mergo kehendak atimu. Aku ono saben sira tangi lan sira melek. Aku ono saperlu kanggo menggawa nikah. Yo aku kang aran Dewa Ruci. Wah, ulun Dewa Ruci. Wonten pundi dunungipun Banyu Suci Witosari. Kulo piye foto seno. Banyu Suci Witosari iki yo wis ana ning ngarepamu. Yo ning kene iki panggonane Banyu Suci Witosari. Banyu Suci Witosari kuwi kanggo sarana ngumbah hawa nepsumu, ora mung ngumbah secara lahir tapi yo ngumbah parane batin. Foto seno. Banyu Suci Witosari iki kanggone lahir batinmu supaya mateng lan supaya suci. Mergone yen kowe pengen golek ilmu karo sangkan paraning dumadi ya sangkan paraning turitah. Kowe kudu kenal marang awakmu pribadi. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Kowe kudu eling, kowe ning alam donya sing enekke sapa? Terus kowe ning alam donya ki arep napa wae besok yen mati yen iki kapundhut badine marang sapa? Kulo ben foto seno. Banyu Suci Witosari iki kun kanggone ngresiki babane hawa nafsumu. Mergo menungso ning alam donya kuwi duweni nafsu papat sing telu kuwi ora iso dikendhaleni masih siji nurut dadi melu. Ibarate kowe dadi kusir, kowe ngendhaleni jaran papat sing telu nekat sing siji nurut. Yen kowe ora iso ngendhaleni jaran sing telu nekat mau malah sing siji nurut keseret karo sing telu nekat. Ya kuwi kang sinebut nafsu amarah, lawamah, sufiyah, mutmainnah. Nafsu papat kuwi yen kowe kuwi ora iso ngendhaleni sing telu nekat iki mau sing siji bakal ketut. Nafsu amarah kowe duweni sifat kang iri, dengki, sei. Kowe gampang milik karo babat karo kabagyane wong. Kowe ngukur nikmatmu kang diparingi karo Gusti karo jagat. Ning ati duweni rasa iri mergo jabatan, iri mergo gawean, iri mergo tanggapan. Mula foto seno. Yen rasa iri, rasa amarah, nafsu amarah iki mau iso dikendhaleni mula jemudul sing jenenge nafsu lawamah. Kowe karepmu kanggone iri kuwi mau pengen ndang kasembadan sediamu. Banjur kowe menghalalkan segala cara. Ingkang nomor 3 yaiku nafsu sufiyah. Kowe mung nuruti kaya nafsu ning kewan. Padahal kewan kuwi derajate luwih endhek bangane manungsa. Jangan saiki iso sing endhek ane sing kuwi iki mau ora iso dikendhaleni sing mutmainnah iki mau malah ketut sing telu nekat. Mula nggih foto seno. Wisang kurang resiki tapi batinmu saka nafsu papat. Sadu kuwi bakal amot aja meneh kok mung kowe. Mula foto seno. Aja kesuwen foto seno. Wah, nggih tak balik.
Bratasena. Wah. Panggonane indah. Piye rasane mlebu ning nganggo ulut? Rasaku ayem, rasaku tentu. Niki sesawangan sing sangat indah. Kula dados betah wonten ing anggung panjenengan nggih Bratasena. Kuwi gegambangane wong sing oleh ning Pati Gusti Ayu Jagat Jur kuwi iso nyukuri. Kae padha seneng-seneng, kae padha bungah-bungah, kae do kumpul wong akeh, kuwi mergane wong urip ning alam donya niki seneng tetulung marang sapa wae. Lan dadi manfaat oleh manfaat karo wong liya. Kuwi langkung utawa lan langkung becik. Manfaati karo wong liya, kowe manfaatke ilmumu kanggo minterke wong liya, manfaatke ilmumu kanggo ngilangi kebodohane wong liya, kuwi termasuk manfaat lan kowe ning alam akhirat bakal nemu kenikmatan lan nemu ketenteman. Mula yen kowe pengen manfaat kanggo wong liya, kowe kudu saged anggone golek ilmu. Saged ana anggone golek ilmu, aja nganti pedhot anggone golek ilmu sabab yen nganti kowe ngrasa cukup marang ilmumu, kowe dadi sombong, kowe dadi takabur mergo kealimamu, mergo kepinteranmu. Mula yen kowe pengen selamat donya akhirat kuwi nganggo ilmu, kabeh-kabeh nganggo ilmu. Mula nggih aja nganti kendhat anggonmu golek ilmu, mergo wong kuwi diajurake golek ilmu saka lae nganti tumekaning pati. Nganti ana sing paribasane golek ilmu nganti negara Cina. Aja nganti kendhat anggonmu golek ilmu ya nggih Bratasena. Wah, yo wis sampe dawuh Sang Hyang Dewa Uci. Wis saiki enggal metu nggih Bratasena. Wah, boten perlu. Kula pengen tetep wonten mriki. Kula pun rasa ayem, kula pun rasa tentrem. Ora Bratasena, enggal metu Bratasena. Kula nyuwun kula dipun tetepaken wonten mriki. Kula pun raos ayem, kula pun raos adem. Kula pengin wonten mriki boten wangsul malih teng alam donya. Teng alam donya kathah tiyang ingkang gawe ala, kathah tiyang kang damel dosa. Saengga ning alam donya kados wonten pemanasan global. Ning donya raosipun panas. Moga kathah tiyang ingkang damel angga-angga pamila kula nyuwun ageng kula dipun tetepaken wonten mriki. Kula Bratasena iki dudu alammu, iki ning alam roh. Kamangka sliramu isih kebungkus karo jasad. Kula Bratasena enggal timbula sangka segara kene. Amarga ilmumu lan kowe iki bakal dadi tulodo dadi wong sak jagat raya. Kula nggih enggal timbula nggih Bratasena. Wah, nggih kula nyuwun pamit, nyuwun pangestunipun Sang Hyang Dewa Uci.